أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلومنا في الدارين آمين. Wa min akhlaqihim lan iku saking para akhlake salafun salih radhiyallahu anhum husnu adabihim, utawi baguse tata kramane salafin salih ma'as saghiri sertane bocah cilik, fatlan kelawan luwih-luwih anil kabiri saking wong sepuh, wa ma'al ba'idi lan sertane wong kang adoh tidak ada hubungan nasab, fatlan kelawan luwih-luwih anil qaribi saking kerabat, wa ma'al jaili lan sertane wong kang bodoh, fatlan kelawan luwih-luwih anil amili saking wong alim. Jadi akhlaknya Masya Allah, sama anak kecil, sama orang jauh, sama orang bodoh, Masya Allah. Apalagi sama orang besar, orang alim, orang kerabatnya. Waqad qala lan temen dika Allah Ta'ala li Musa marang Nabi Musa wa Haruna faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Faqula fi'la ima kul kula kulu kuli kula kulna nya faqula mongko ngucap sira loro lahu marang Firaun qaulan kelawan ucapan layinan kang lemah lembut, ma'a anna Fir'auna serta setuhune Fir'aun iku kana ana Fir'aun iku min afsaqil kufari setengah sing luwih fasik berboro wong kafir. Kenapa tidak langsung yang kasar aja? Kita tidak tahu. Jadi kita ini tidak punya kekuatan. Kita rakyat masih mengharapkan adilnya raja atau sifat bijaksananya raja. Jadi Fir'aun tetap kita dakwai pakai lemah lembut, karena masalah hidayah itu dari Allah. Daripada kita keras akhirnya kita dipenjara, kita tidak bisa dakwah, atau akhirnya teman-teman kita dipenjara, teman-teman kita dibunuh karena mereka punya penjara, punya kekuatan. Jadi harus tahu kondisi kita tidak punya kekuatan, kita tidak punya jabatan. Wa ajma'u lan sepakat sapa ulama ala anna uwat darajati ing atas setuhune luhuri beberapa derajat iku inama yakunu aing setuhune aing mestine ana apa derajat iku bi ziyadatul adabi kelawan tambah adab. Dengan tambahnya derajat pasti adabnya tambah. Tambahnya keimanan pasti tambah santun. Wal aslu tawi al asal utawi sumber fil adabi dalam adab iku syuhudun naqsi, iku ningali kekurangan fi anfusihim ing dalam awak dhewe salafin saleh, malah merasa lumuran dosa. Wal kamali lan ningali kesempurnaan fi ghairihim ing dalam liyani salafin saleh, aksaman kana hale sewale wong kana kang ana man iku qalilal adabi sithik tata kramane. Jadi orang kalau tambah luas ma'rifatnya, tambah dekat
dengan Allah pasti malah merasa penuh dosa, berlumuran dosa. Seperti kita ketika ada di tempat ini, tahu kanan kirinya, tahu sudut-sudutnya. Ini wajar. Perasaan, oh saya tahu itu sudutnya ada garis itu, ada titik itu. Tapi kalau sudah di luar, kita naik ke atas, akhirnya melihat langit yang kita akhirnya tidak tahu ujungnya mana tidak tahu, malah tambah merasa bingung. Begitu juga orang yang luas wawasannya, kalau luas wawasannya dia seperti di atas langit sana tadi, tidak tahu pojok-pojoknya. Orang yang hanya belajar jurumnya akhirnya ya merasa hebat. Dengan hafal jurumnya perasaannya, wah ini sudah jadi kiai misalnya. Coba kalau diteruskan menghafal alfiyah, diteruskan menghafal kitab-kitab nahwu yang lain, menghafal fikih, menghafal ilmu-ilmu yang lain. Ini malah tambah merasa bodoh. Oh ternyata ilmu saya hanya tidak ada setitik, tidak ada setetes dibanding ilmunya para ulama. Waqad kana lan teman ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yakrahu lirijali ayyahuddan nazara ila akhihi. Yakrahu ku kuting sapa Rasulullah sallallahu ayyahudda ingin to najmake sapa rajul an-nazara ing ningali ila akhir orang tuduri rajul. Kalau melihat orang lain jangan melihat dengan tajam. Karena itu seakan meremehkan. Harusnya kamu menghargai. Wa kana lan ana sapa Maimunu ibnu Mihrana iku idza du'iya nalikane diundang sapa Maimun ila walimatin marang walimah jalasa mangko lungguh sapa Maimun maas biyen setane pira-pira bocah wal masakini lan setane pira-pira miskin sing pira larang wa tarakala ninggal sapa Maimun al agni ang pira-pira sugih wa kana sapa Sa'id bin Amir iku yaqulu man wasafa aisanan bima laisa fihi la'anatul malaika. Manut sapa iku wasafa dadi sapa man insan manusa bima kelawan sifat laisa kang ora ono apa ma iku fi dalam insan la'anatul malaika. Mongko nglaknat ing man sapa para malaikat. Faqala mongko ndika lahu marang Sa'id sapa rajulun ulana ya jidina wa huwa la ya'rifuhu wa huwa utawi Sa'id iku la ya'rifu kana sapa Sa'id ing rajul wa huwa utawi Sa'id iku la ya'rifuhu ora kana sapa ing rajul ya asla'u wong kang budak. Faqala lahu ya akhi dulur ingsun. Faqala mengko ngucap sapa. Jadi faqala lahu rajul yauman wa huwa la yarifu. Ada rajul berkata kepada Sa'id. Waktu itu Sa'id tidak kenal sama rajul tadi. Kata rajul itu, ya asla'u wong kang budak. Faqala mongko ngendika sapa lumaran rajul ya akhi dulur ingsun ing kunta lagonian an la'nil malaikah laka. In sedune kelakuan iku kunta ana sapa sira iku lagonian yektine wong kang sugih ora butuh an laknil malaikati saking laknati malaikat lakang warang si sira.
kamu tidak kenal sama saya sih. Wa kana Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu iku yaqulu a'lamun nasi billah asyadduhum ta'ziman li ahli la ilaha illallah. A'lamun nasi utawi luweh alimi manungsa dengan Allah asyadduhum iku luweh banget nas apane ta'ziman ngagungnone li ahli la ilaha illallah marang golongan atau kelompok la ilaha illallah. Wa kana lan ana Bakr bin Abdillah al-Muzani ku yaqulu idza ra'aita nalikane ningali sira man ing wong gua kang uti maniku akbaru luwih gedhe mingkat tinimbang sira fa'azimhu mongko ngagungna sira ing man wa kulan ngucap sira innahu sabaqani ilal islami wal amali sholih. Innahu satuhuni kabir wa man gua akbaru iku sabaqani disi sapa man ingsun Islam orang agama Islam wal amali sholihin marang amal sholih. Ya idza ra'aita lan nalikane ningali sira man ing wong kene maniku asrul lisingati di bang sira fa azimhu mongko ngaguna sira hu ing man huwa asru minka wa kulan mujaba sira fi nafsika dalam hati sira ini stune ingsun iku kot sabaqtu ila dzunub ani ingsun iku kot sabaqtu teman-teman di sini sudah iman ilan dunia para dosa wa idza akramakan nas lan nalikane mulyake ing sira sawan manusa fakul mongko ngucap sira hadza utawi iki ikram iku min fadlillahi iku sange anugerah Allah ala yang tese ingsun la astahiquhu orang haki sebuah sun ing ikram wa idza ahanuka ahanu wa idza ahanuka lan nalikane nginaake sapa nas ka ing sira aku ngucap sira hadza bidzambin ahdatsuhu utawi iki ihanah iku bidzambin sebut ahdatsu kang lakone sun ing dzambin wa idza rumita wa idza rumi yatkal bujarika wa idza rumita lan kene dibalang sira dibalang kal bajarika ing anjingi tangga sira bihasotin kelawan krikil fakot azaitu mongko teman-teman nglarakake supaya ingsun ing jar wa idza romaita ya wa idza romaita lakane balang sira kal bajarika ing anjingi tangga sira bihasotin fakot azaitahu ketika kamu melempar anjing tetangga dengan kerikil walaupun yang dilempar itu anjing tetap fakot azai mongko teman-teman karena sebab sirah ing jar yang sakit tidak hanya anjingnya tetangga yang punya anjing itu juga merasa disakiti. Jadi wa idza ahanuka faqul hadza bi dzambin ahdatsu wa idza ramaita kal bajarika bi hasatin faqad azaitahu. Tadi ketika kamu dihina maka harus merasa itu gara-gara dosa kamu. Wa idza ramaita kal bajarika bihasatin faqad azaitahu.
Maka rumita wa idza romai, jadi kamu dilempari, maka kamu harus mengatakan faqad itu, oh saya sudah menyakitinya, pantas saya dilempari. Jadi intinya merasa bersalah terus, tidak pernah merasa berjasa. Wa idza rumita lan kali dilempari sapa sira kalbajarika ing tangga ing anjing tangga sira bihasotin faqad tuhu gitu nya. Muga teman-teman ngelarani sebuah ing faqad tuhu nya. Faqad tuhu, muga teman-teman ngelarani sebuah ing jarika. Oh ya, saya sudah menyakiti dia kok. Pantas saya dilempari. Wa kana Wahbu bin Munabbih. Lana sapa Wahbu bin Munabbih iku yaqulu ndika Wahab ibu Munabbih lama aksara ing dalam semasa ngake-ake sapa Bani Israil al-masail yang berpero pitakon ala Musa ing Nabi Musa alaihi salatu wassalam wa abramuhu lan bosenake sapa Bani Israil ing Nabi Musa, tanya sampai menjadikan Nabi Musa bosan. Auha mongko paring lawi sapa Allah taala fi yaumin wahidin dina hiji ila alfi nabiyin marang 1000 nabi liyakunu supaya ento ana sapa alfi nabiyin iku awanan iku nulungi lahu marang Nabi Musa. Takrimatan karena mulyaake limu sawara Nabi Musa fama la mongko condong sapa ana semenus marang alfi nabiyin. Fawajida mongko nemu sapa Musa minas yang diwini Musa ghiratan ing cemburu. Fa amatahumullah mongko mateni hum ing alfu nabiyin sapa Allah fi yaumin idin siji kang dina kang siji kultu ketika ingsun khiratul anbiya utawi cemburu ni pira-pira anbiya alaihi wasallam mahmudatun iku dipuji li khuruji karena metune anbiya min hadzin nufus sing bagiane pira-pira nafsu mesti kelawan direksa walaisat lan ora ana apa imadatullah apa mateni Allah ya ulail anbiya'i maram kono-kono anbiya iku ukubatan iku siksaan wa inna huwa ansun utawi imadatullah iku lima sabaqa fi ilmihi orang-orang tidak pemak ilmu Allah min nintiha ajalihim saking tutuke bira-bira mangsune anbiya ba'da muawanati sa'isi nulungi ni anbiya Musa alaihi wasallam. Wa kana sapa Muhammad ibn Wasif yaqulu la yablughul abdu ora temuka sapa kawula maqamal ihsani ing maqam ihsan hatta yuhsina sehingga ento bagus sapa abad ila kulliman sahibahu marang saben-saben wong kang ngancani sapa manhu ing abad walau satan sanajan ing dalem sak mangsa. Wa kana ana sapa Muhammad bin Nasir iku idza ba nalikane adul sapa bin Nasir syatan ing be yusi muka wasa Muhammad dia kelawan syah al mushtariya ing wong kang tuku ya kudu lan maksud sapa Muhammad bin Nasir qad kana lah ma'ana sudah qad kana teman anu kula kadwisah maksane kita subatun apa kekancan. Wa kana Hatim, jadi ketika menjual kambing dia langsung wasiat kepada mustarinya. Dia berkata qad kana laha ma'ana subah. Ini kambing ada pertemanan bersama kami. Qad kana laha apa suhbatun. Jadi minangka hadiah dari subah tadi yaitu ini kambing diwasiatkan. Wa kana sabah Hatim al-Hasan yaqulu qad
kot kolat teman-teman siti apa akhlaku rijali akhlaki pira-pira lanang fi salasin ing dalam 3 ta'zim akhlakil ikhwan rupane ngagungake pira-pira akhlaki pira-pira kanca wasat rima'aibihim lan nutupi pira-pira sadate ikhwan wahtimali azahum lan betah-betahno pilorone ikhwan wa kana sapa ya Hatim al-Asam ya Ibnu Ma'ad iku yaqulu bi'sal qaumun inis tauna binahum al-mu'min hamatu bi'sa iku sa'ala kaum nate kaum inis tauna kang lamun semugi ora butuh bene misalnya kaum al-muslim mukmin hamitu ketika orang mukmin itu tidak butuh dia malah memuji hamitu muka muji sapa kaum ing mukmin wa ini iftakara namane butuh sapa mukmin azallu azalluhu muka ngino sapa kaum ing mukmin ketika orang mukmin membutuhkan dia malah menghina ketika orang mukmin tidak membutuhkan dia malah memuji didekati sama orang mukmin malah tidak mau itu jelek-jelek orang wa ma masya sohirun qaddama kabirin illa uqiba bi khilmanil khairat wa ma masyalan ora melaku sebuah buta cilik qaddama kabirin ing dalem ngarepe wong gede illa uqiba masalah berjalan aja jangan dianggap sepele kejaba disiksa sapa sohir bihirmanil khairati kelawan dialing-aling ini pira-pira kebagusan wa madahu lan ngalem sapa kaum indal Fudail ibn Iyad rajulan ing lanang wa qalu lan ngucap sapa inna setune rajul iku layak kulul khabiso iku layak kulo rak mangan sapa rajul al khabiso ing jenang al khabiso ing jenang faqala mongko ngendika sapa Fudail ibnu Iyad wa ma taraka tapi apa suwi-suwi ku taraka ninggal sapa rajul akal khabisu ing mangan jenang unduru ningalo sira kabeh kaifa halikepli kaifa iku kepri sulatuhu utawi nulungine rajul hubungu ngopo ya ngang hubungan rajul rahim malam rahim unduru ningalo sira kabeh kaifa iku kepri kalbuhu utawi ngempete rajul lil marang marah unduru ningalo sira kaifa iku kepri atfuhu utawi welase rajul alal jari ing atase tangga arti ngati berapa jon randa walati lan ing atase anak yatim unzuru ningali sira kabeh kae iku kebri husnu khuluqihi utawi bagusi akhlaki rajul ma duluri rajul wa kana lan ana sapa Ahmad bin Harab iku yaqulu masalul ladzi yu'limun nas al khaira wa yushiduhum ilaihi masalul ladzi uti perumpamane wong yu'limu kang mengajarkan alladzi merohake alladzi anna sa manusa al khairan kebagusan wa yushiduhum lan bukti alal nas fi khair iku masaluman yo perumpamane wong istajaro kang nyewa sepeman ujara ing pira-pira buruh ya maluna kang kerja sapa ujara lau karena man bi abdanihim kan pada badane ujara ana bendone ujara al-laila wan nahara ing dalem wengi lan dina fi hayatihi ing dalem uripe man wa ba'da madran sing matine man wa sami alang kurung sapa Yahya ibnu Mu'adz rajulun lanang
Ya tamanna malan kang alup-alup kang arep-arep sapa rajul malan ing bondo faqala mongko ngendika sapa Yahya lahu marang rajul madza tasna'u bihi untuk dibuat apa itu uang madza ing apa tasna'u bihi sapa sira bihi kelawan mal kok pengen uang itu untuk apa faqala mongko ngendika sapa rajul ajudu bihi alal muqillin ajudu loma ingsun bihi kelawan mal alal muqillina ing atase pira-pira kang melarat faqala mengko ngendika sapa Yahya ta'il muqillin takunu mu'natuhum 'ala Allah litasira tuhibbuhum tak ninggal sira al muqillina ing pira-pira melarat takunu ana biayane mukillun iku Allah yang sian Allah litasira supaya dadi sapa sira iku tuhibbum demen sirahum ing mukillin fa inna mukastini mukillin iku idza saraka dadi apa muknatu biayane mukillin iku ale kan sira abghad tahu mongko bendeni sirahum ing mukillin wa saqilulan abot sapa mukilin ala kol bikang hati-hati ing atase ati sira wa kan ana sapa lan ana sapa Yahya iku yakul minta zim yahika iku sanse ngagungake dulur sira al muslim idza mata nalikane mati lahu marang akhi kal muslim mati sapa kang mati fi bayatin ukhra dalam daerah kaune antusafira ila ta'ziyatihi termasuk mengagungkan saudara muslim ketika dia meninggal yaitu antusafira utawi ento musafir sira lulungan sapa sira ila ta'ziyati marang ngarem-ngarem akhi kan muslim wa qad kharaja lan temen metu sapa Abu Muawiyah al-Aswad minas Syam ila Makkah yu'azia perintah takziah sapa Abu Muawiyah al-Fadla ing Fadl di waladi dalam putrane Fadl Ali rupane Ali walam yakhud orang matu sapa Abu Muawiyah di haji wala umratin wa kana di keluarnya karena takziah wa kana ala sapa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kul man sarrahu sapa iku sarrahu demenake iku ing man apa ayyidillahu wa ento ngopi ing man sapa Allah taala min nari jahannam saya neraka jahannam kaya aku mau kebaca ana man bil mukmini kelawan min kurahim niku kang welas raqiqul qalbi iku kang lemes atine wa kana lan ana sapa Muhammad ibnul Munkadir iku yaqumu al-laila jumeneng ing dalam waktu dalu wa idza talabat ummuhu annahu yumizu rijlah al-kha ila subahi ya radzalika afdal min salatihi wa idza talabat lan alikan ibune sebab ibune Muhammad annahu istuna madiku ya mizu iku apa wa idza talabat ummuhu annahu ya'mizu rijla ila sabah ya wa idza talabat ummuhu annahu ya'mizu annahu satuhune Muhammad iku ya'mizu mijeti sapa Muhammad ila ing sikile ummihi ila subahi marang esok ya rozali Abdullah min suratihi kalau ibunya pengen dipijit kakinya ya roh mongko ningali sapa Muhammad zalika mungkin ya misiri jelah Abdullah ing kang luwih utama min sulati
Muhammad, masya Allah. Kultu ketika ingsun akad kalu lan teman ketika semua ulama misla dzalika ing sepadane mengkono afdal fi haqqi Syekhul Isadi dalam hati Syekhul Insan disuruh menjadi guru. Wa kana ana sabakah Mas Ibnul Hasan iku yaqulu kuntu akhdimu ummi. Kuntu anisun fi akhdimiku. Ngateni ingsun umi ing ingsun wa arba ulang. Buang ingsun al-qadara ing kotoran minta dia saking ngisore umi. Arsalam ko ngutus ilya marang ingsun sapa Sulaiman bin Ali. Ngutus bisuratin kelawan kantong. Faqala lan ngucap sapa Sulaiman ishtari biha khadiman. Ishtari tuku sira biha kelawan surah khadiman ing khadim yakhdumu ummaka kang ladeni khadim ing ibu sira fa abaitu mongko masapa ingsun aku lan sapa ingsun inna walidati lam tardo ghairuha bi khidmati inna walidati setun ibu ingsun kulang tardo ora ada sapa walidati ghairuha ing liyane inna walidati lam tardo ghairuha. Jadi disuruh beli khadim tidak mau. Berkata inna walidati iku lam tardo ora ridho sapa walidati ghairuha ing liyane. Apa tadi? Ing liyane. Jadi inna walidati kulam tardo ing liyane enggak tahu ini. Ing liyane walidati masa ibu saya tidak ridho kepada selain khidmah. Apa ya? Akhdimu ummi li khidmati karena khidmah ingsun inna walidati lam tardo ghairuha. Ibu saya tidak ridho ghairuha ing liyane khidmati li khidmati karena khidmah ingsun. Jadi tidak ridho selain khidmahku itu. Jadi pengennya ya saya. Wa ana shahirun tapi ingsun iku wong kang cilik fakadzalika. Mongko halike pede la ardo. Ora disebutun ghairu ing ingsun dikhidmat dia karena ghairu ing ummi berarti ibu saya tidak ridho selain ibu untuk khidmah saya di saat saya kecil. Oh, di saat saya kecil tidak digantikan oleh pembantu. Fakadzalika la ardu ghairi li khidmatiha gitu ya. Berarti ingane ummi. Fakadzalika mongko khaliq ya mongkono lam tardo la ardu ora itu sebab ingsun ghairi ing ingsun diganti karena khidmah ummi wa ana ingsun kang gede. Wa kana ana sapa Muwarraq al-Ijli radhiyallahu anhu yafli bersihake sapa Muwarraq ra'sa ummi ing sirai ibune Muwarraq wala yadra ora ninggal sapa Muwarraq ahadun suwiji yafliha kang bersihake sapa ahad ha ing ra'sa ummi ghairahu ing liyane Muwarraq. Biar saya ada yang bersihkan kepala ibunya, ibu saya. Wa kana al-Hasan al-Basri yaqulu fi qouli ta'ala fala taqul lahumā uff. Mongko aja ngucap sira lahum marang waliden uff ing lafal uff.
artinya ing ucapan yang menyakiti. Qala ndika sapa Hasan Basri idza balagha nalikane tumeka sapa waliden sinal kibri ing umur tuwa wa walla lan mengu sapa walad mingko zarihima saking kotorane waliden maka na yaliyani mingko dari fisighar maka na mongko ora ana apa kelakuan iku yaliyani maka na apa kita sini ya maka na mongko ora ana sapa waliden iku yaliyani iku wala yali nguasani sapa walidani mingko dari saking kotorani walad fisyugori fala yaqul lahuma uffin ketika kedua orang tua kita sudah sepuh awalna mingko dari hima maka yaliyani mingko dari fisyugori fala yakul mongko aja ngucap lahuma marang mongko aja walad lahuma marang waliden ufin ing uf walayan haran aja bentak walad ma ing waliden wala misik lan aja ngangker walad diampi kelawan irungi walad min daya hati ka dari masangking gondone kotorane waliden kama kana kaya oleh ana waliden iku laim sikani ora angker sapa walidan amfahuma ing irungi waliden nendok hati kau dari saking gondone kotorane walad. Jadi ketika sudah sepuh idza balagha sinal kibari wa walla min qadarihima makana yalian. Allah berarti lan berpaling mingko dari masing kotorane waliden apa ma perkara kana kang ana waliden iku yaliyani iku nandangi waliden mingko dari fi zuhur. Jadi ketika sudah sepuh dan kotorannya sudah numpuk padahal di saat kecil kamu seperti itu kotorannya malah dibuang oleh ibu seperti ketika itu falayakul lahuma uffin walayanahuma jangan berkata yang menyedihkan yang menjadikan orang tua itu sedih dan jangan membentak, jangan menutup hidung dari gara-gara baunya kotoran tadi. Wa makana la yumsikani anfahuma min rayhati qadarihi. Wa kata ko ilah kata ko fi hadhil akhlaqi dalam ikilah fil akhlaq wa bastul adabi bi bertakarama ma'al walidain fi mawdi'ain dalam beberapa penggunaan wa anna man nastimuna kang undang-undang liman sapa aba sapa anna man nadaran sidungan kang undang sapa man nabu ibu bapak iman on ibu iman bismi kelawan jenenge abi wa umihi kok berani memanggil nama bapaknya dengan namanya atau nama ibunya ibu dengan namanya fakot aku ke teman-teman wani sapa man bumaing abahu wa ummahu illa ayakula kecuali man ya abi wa ya au ya ummah wa in masya baina yadi walidayhi maranun laku sapa walad sapa man baina yadi walidayhi dalam ngersani wong tuwa loro ni man faqad aqahuma moko teman wani sapa man yang ing walide illa ingkana kecuali ana sapa walad iku yumitu ilangake sebuah walad ala ing kotoran baine di gimana dalam ngarepe walide kama qala ibnu muhairis radhiyallahu anhu fata'addab ya akhi
mongko gawe tekno sira dulur ingsun ma jami'i ikhwanikal muslimin serta sekabehane dulur sira kang muslim la siyama luwih al fuqara ing pira-pira fakir masakin walhamdulillahirabbil alamin wa min akhlaqihim syiddatu khawfihim wallahu alam bissawab. Rabbana atina Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala abdika wa nabiyyika wa rasulika. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.